eneng sego endi au dingoni ya urung kok jangkrik ngene kene kancane kabeh anu kono oh alah nah eneng sego eneng ketan Pak Eko senengane sinden sing sik perawan aku lek junjung-junjung awakmu. Awakmu menjadi dimaksud seneng karo sinden-sinden perawan iki piye? Maksudnya suarane lho, Bos. Sinden-sindene tesik remaja menik-menik niki lho. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kabeh jek nom-nom. Nom-nom kabeh. Sapa ta sing ora kenal? Ki Eko Prisdianto demange Kendal Bulur dalang kondang saka Tulungagung. Wis niku. Dan juga Mas Percil Mas Yudo sing wis kondang Kaloka. Sing ngomong sapa tak tapuane lambene kok. Ora nek sing ngeru. Niki dalam rangka apa? Dalam rangkane kemantenan, Mas. Ngene. Rasaku. Lho kemantenan lho, Dik. Biasa lek maca nggih kacamata lah ngene. Siji kemantenan, loro ulang tahun. Memperingati berdirinya wit klopo. Iya loro. Wah, klopo kene. Wah, klopone lanang, Dik. Gak iso. Lah sarungan nih. Wah, klopone lanang. Niki teng daleme Pak Mahsun. Bapak Mahsun, Ibu Siti Zulaikah. Pak Kah. Kurang iki kol-kolah kubro iki kudu nganggo Zulaikah. Ora iso. Wonten Betak Kalidawir Tulungagung pikantuk kalian Mas Haidar Ali Mubarok. Ora usah mbok keke nang kul-kulah kubro goblok. Kabeh kul-kulah kubro ora genah. Putra keempat Bapak Haji Muhammad Ali Musta'in. Ibu Hajah Inayatul Muammarah. Terus apa terus lak jenenge kudu dingonokne. Ya ora maksudnya tak paseh-pasehne. Mas Yudo ki arep dikaya ngopo Mas? Nek tinggan kondang dagelan pondok. Lah dadi lek omong apa-apa ki mesti eneng lafal Quran lan betul Pak Eko. Huruf Arabe. Betul. Leres. Lho awake dhewe. Lha iki lho piye iso lungne kene lho terusan. Lah kok Pak Mendina Yuda terus lah kok padreken ra iso. Lho, lek tentang keagamaan apa kebisaanmu jajale? Lah sembarang iso lah bab perkara agama. Umpamane lek sekolah kemantenan Mas Yudo. Kemantenan paling tidak awakmu kudu iso ngerti apa to dalile tentang kemantenan. Lek panjenengan lek dalilne umpamane. Kathah sanget. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fidzalikal ayati liqaumi yatafakkarun. Ora roh pucet kowe mesti. Ora tekan kowe. Nyapa padha pucete kowe. Maksudku iki nek sing tak weton pondok iki sing artine itu dalil dalam Quran surat Ar-Rum bahwa setengah tondo kuasaning Gusti diciptakne priya lan wanita lanang karo wadon supaya urip pasang-pasangan mangun keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah kaya mangkono tumrape wong-wong kang padha gelem mikir kuwi lho Dik kuwi lho tentang agama saiki awakmu tentang agama ya ki jatuh kowe iki kaji lho iki besane Pak Anu iki kaji lho roh aku dulu gak iso ngulon ning Mekah nyapa lah ning ndi ning Ponorogo golek otok lho rumangsaku rumah lha nuwun sewu lho jenengan sampun gadah istri Pak Yudo ya wis omah-omah ya no sama nak omah-omahi karepe omah-omah iki apa ya tekoki karepe berumah tangga niku ya neruskan perjuangane urip lah pedhuak carane ngono wis koyo ngono iki lah awake dhewe mempunyai cita-cita pengen duwe turun alah dadi keluarga sing ya lah pengen duwe turun awakmu ora duwe turun akhirnya bojone dipegat bosok no bojone nah ngono apa ya memperbaiki kanggo golek keturunan to lah iya umpamane ra dikek membangun keluarga sing sakinah mawaddah warahmah aduh pedhuak wong loro jebule sean lah kok karepe omah-omahi lho karepe apa ya kuwi mau lek awakmu piye karepe omah netepi sunahe Kanjeng Nabi oke wong kudu menikah oke ngono golek keturunan alah nyapo ora duwe keturunan ben supaya uripe ayem alah ayem apa nggae bojo ora duwe bojo aku ya ayem apa pas duwe bojo kudune ayem nek kowe wong omah-omahi nyapa sebabe wong kok kon kudu omah-omah iki intine sitok ayo to padha lak gelem omah-omah golek ridhone Gusti Allah jenenge golek ridhone Gusti Allah ki awake dhewe piye aja golek wong ayune aja golek wong sugihe kowe golek ayu sesuk 20 tahun kas 30 tahun kas elek lak golek ayu sugih urung tentu saiki sugih sesuk sugih iso ora karuan dunia itu berputar sok sugih sok melarat dadi golek ridhone Gusti Allah Bos sik aku tak ralat sih sembarang awakmu lek golek wong wadon ki golek ayu apa ndak
Lho, ngene lho. Wong ayu urung karuan uripmu mulya. Gak iso. Lho, iya Pak, aja golek wong ayu, apa neh sing elek. Iki lho, Pak. Lah berarti kowe milih sing ayu berarti. Luweh ayu. Ngono lho. Ngono jenenge mlayu. Lho rane ngono nuwun sewu wong urip Nah, aku golek bojo ora milih sing ayu. Lah contone Aku golek bojo pokoke milih sing enom wedok. bosok we. Lah kowe ayu, lah nek banci. Banci enek sing ayu wae. Lah lek awakmu enom wedok umpamane. Eh. Lah lek terus buntet kabeh lak bosok we ape golek bolongan ning ndi wae. Ya tetep enek bolonge wong wedok. Wae rumah sampean golek bojo sing piye, Bos? Sing kena. Sangel Iki bener iki. Loh, Golek bojo golek sing kena. Heeh, lek ndak kena. Lho piye? Yo golek purel to. Lah alah iki lho mesti ngene gak seneng aku. Gak seneng aku ngono iki bolak-balik. Pural gak seneng aku. Neng ndi purele lho neng ndi? Ngarepe stadion apik. Pironan. Enek sing 150. Ngono ora gelem ngejak. Lah, jangkrik saya ulah nyeneni aku iki rumah saya. Iki enek culculan Alexis wakeh. Lho nggih, kekuatan saiki. Nuwun sewu Bos, dadi awake dhewe ku omah-omah didongakne Mas Manten karo Dadi Mbak keluarga Manten. sing sakinah mawaddah lan warahmah. Kuwi lho cukup. Enggalo pikantuk putra sing putra saleh sing putri salehah. Salehah. Wonge marai saiki ndonga marai sak ya enek sing gak pas kok. Lah kok iso, Pak? Ndonga sak-sak ya enek sing kleru. Lah kok iso? Lah jal nek wong mati niki lak mesti didongakne muga-muga padhang dalane jembara kubure. Niku jare nek kanggo kula niku kurang pas. Kucluk ya kowe iki jane. Biasane nek ndongakne wong Wis mati iya to. Padangno dalane jembarno kubure. Ah salah, sampean pripun? Nggih ngoten niku. Malah seliru sampean. Margane pripun? Padang dalane aja sasar susur le. Aduh, alah wong enek sing gotong lho kok bingung lho. Lah dongane piye to, Pak? Ndongane wong mati ki muga-muga peteng dalane ciut kubure. Iki kucluk ya kowe gitu. Masalahe, Dik. Lah nyapa? Masalahe wong mati ki jarak 3 langkah sing nglayat ngalih. Engko ditekoki malaikat. Nek neng kono engko jembar kubure, malaikat gampang nek arep nggodho. Tapi nek ciut kan angel. Oh, ngono ya, Pak ya. Angel anggodo. Lah aku dadi malaikat tak dudut antem ndasmu cerok bongko kowe. Wong Lek padang. Duh, nek padang kan mau enak lah iki lho wong mayit iki lho jembar yes. Awakmu ora roh carane. Carane piye? Carane teko aku ben ra ditekoki malaikat ki piye? Ben gak ditekoki malaikat mayit. Umpamane lak sing ditekoki kan mesti kan mayit sing anyar. Otomatis morine ya sing anyar. Iya. Sesuk gawe ya mori sing rodok lawas. Dadi wong mati dibuntel mori lawas. Bunter lawas kan didelok. Dadi malaikat sing anyar, malaikat teko didelok. Oh, ki wis sapa? Wah, iki Pak Eko ki anyar antem cerok. Oh, wek yuto anyar antem cerok. Wek percil urung enek urung mati wonge. Lah iki lho. Iki lho. Kok gak sing kan morine kuwi lho apa maksudmu lho? Tetep kowe kan mati ta. Lho, ya tapi lek morine apa ki? Morine lawas. Wonge terus ditekoki. Oh, morine wis tak tekoki iki morine lawas. Tak tekoki mlaku. Kok gak sik lecel ta omonge? Nyapa? Gak iki lho malaikat mbok semayani. Lah timbangane jane malaikat apa Bang Titil iki? Lah kowe iki ngomongmu ya ora genah kok apa nek cupet kubure apa ya enek. Lah wong ya bebas kok. Lho ora bebas ngono lho, Pak. Awake dhewe urip ning alam donya ki ayo to padha gelem sedekah. Sedekah ki enek 3, sedekah rasa, sedekah arta, sedekah tenaga. Iki lho tenan percil jan iso. Lek iki rumah sakit. Bengi iki jan iso ketak. Tuwek tenan. Pedhot nak kono ae. Sedekah rasa, sedekah rasa padha karo Pak Masum iki lho. Pak Masum sedekah rasa tegese. Sedekah rasa Pak Do. Tanggapne wayang tangga-tanggane seneng kabeh. Seneng kabeh. Sedekah rasa. Penonton seneng awake dhewe sing gak patek seneng. Lah nyapa, Pak? Lah ya morodok ning gone Mariatun kuwi to. Lah kok jedinge kene lampune ta? Lah bener, Pak. Rai ku ngantem seng kok. Ya angkrek lawange teko seng dieng ngono aku boneng ae. Awakmu wis ditempatkan yang bagus kok malah. Anu peteng masalahe peteng. Mariatun. Mariatun. Kuwi lho mae. Ngono mae kono lho wong cerewet bolak-balik njaluk foto. Bolak-balik njaluk foto gek mlakune ngene, Pak. Mas Percil kula nyuwun foto, Mbak. Ge opo Mariatun? Bolak-balik tawa kopi tapi ra ditokne. Anjene urung digaekne yo. Sedekah rasa. Sedekah rasa ngono, Pak. Terus sing keloro sedekah arta. Sedekah arta tegese ya yatim piatu. Fakir Terus fakir miskin. 2,5% aku iya ta. Bener awakmu wis. Wis aku anggar tanggapan 2,5% langsung tak kene yang berhak yatim piatu turut perapatan. Wah, kurang akeh. Lah nek kowe aku oleh tanggapan 100% tak kene plung.
Gone yatim piatu. Yatim piatu. Hebat berarti berjel. Wong dalam nyambut gawe iki terus nggih apa kok? Iya tak kengkene yatim piatu lho, Bos ben seneng uripe. Kabeh hasilmu mbok kano yatim piatu. Iya lah dhuwit gawe apa to, Pak? Saiki koyo ngene iki lho, Pak. Wong ndi yatim piatune? Bojoku dhewe kok. Alah. Masa lah pakmu wis mati tak pateni ape. Tak bacok cengelmu nang kok rumah saku. Bar sedekah harta dhewe sedekah ki nuwun sewu tenaga. Tenaga. Sedekah tenaga ki akeh, Pak. Akeh. Contone wong dandan-dandan omah laden apa laden ngene iki wis matur nuwun. Biyodo. Iki termasuk apa ki sedekah tenaga. Ngiwangi sabiantune Bapak Maksud nanggone kagungan kersa. Iki wis dicatet pinangka amal kebaikan. Insyaallah swarga cadangane. Amin. Pak Maksud iki wis jelas calon swarga. Wis penuh gelem nanggap wayang, ngibur wong akeh swarga iki jelas Pak Maksud Bu Maksud sekeluarga iki swarga. Awit nuwun sewu. Dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Lah nek sing ndongakne wong sakmene kae iki lho wis wali pira ki sing ndongakne Pak Maksud. Akeh banget. Jelas iki. Wis tenan. Kelebus ampean sakloron. Umpama ndedonga mring ngarsane Gusti iki donga apa? Ora nganggo donga wicara, nganggo disanepakne tetembangan, umpamane selawatan, Lagi kata sanget to nek selawatan. Aku gak iso aku. Aman karo sampean aku gak iso. Aku ora ngapal kok. Ya Mas Yudo iso ya manut Mas Yudo ngomong. Iki aja ngisin-ngisine lah awake dhewe iki mewakili dagelan pondok seluruh Indonesia. Awakmu aku urung kok. Lah ndek tak jak nang pondok 3 sasi lho. Pondok bersalin lho ngene. Lah ngono kan ya kudu iso to paling tidak awake dhewe selawatan. Sapa sing gelem maca selawat insyaallah bakal entuk syafaat, pitulungan saka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin amin. Lho iso pra selawatan? Ora ono, Pak. Ya salatullah. Ndang ayo. Waduh. Salam ngono lho goblok lho wangel kandhane. Ngono nesu lho Pak iki. Ngono iki disetel kok omah ngono. Setel kok omah iso lho. Wis kono aku sing dalang. Sang saya dalu. Ora iso ngono kok ndalang. Salatullah. Terus Bapak. Salamullah. Lah ngono ya iso ta. Ya alon-alone. Ala Tuha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin. Malah tak dilat lho kowe. Maksudnya ben gaya lho ben gaya. Apa enek wong selawatan karo Romai Rama. Romai Rama itu kalau nyanyi pakai bahasa Judi. Meracuni cet lho. Gaya. Lah terus saya ngono ki terus selawatan. Salatu. Apa enek ngono ki? Mesti ya bener. Salatu lah ngene iki. Ya hukum panggungnya kan harus menguasai awake wong panggungan kok padane karo sah-sah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Setole. Iki selawatan kok olehmu. Ora nembang kok ngono. Lah kono ngejae ngene-ngene lho Bos, saya kacane ya golek to kowe. Ya harus sentil tau, walaupun ini lagu-lagu sholawat tapi kita harus sentil. Bagaimana masyarakat itu paham dan masyarakat menyukai sholawat. Oke. Ora iso iki. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gede, omahe sapa? Omah gede, omahe Pak Maskun. Ceng tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang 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 tang. Pintere Mas Percil kok ya iso le tang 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 tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang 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 tong ting tong tang. Wes antem montongmu. Maksun apa maksun? Pak Mahsun. Mahsun. Bisa ta ya? Bisa. Ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe apa omah wis ora? Omah wis. Lah iki saiki apa sing kedua? Ya terserah kowe apa. Sing kayu kena digawe apa ya, Pak ya? Gawang ya, Pak ya? Gawang ya. Iya. Gawang. Gawe gawang. Gawang gede, gawange sapa? Gawang gede
gawange Pak Masem tong dinding tak pancene gawange Pak Masem nika gedhe sanget. Dadi plawangipun gedhe, tamu-tamu mlebune nggih saged lancar, saged mlebet sedaya. Masyarakat nggih saged menikmati pagelaran wayang. Napa melih dalange sampeyan sineng kuyung karo sinden-sinden lan iki lho dang-dang jeng ngono lho. Kowe ngendangi ora nganu blas lho kowe iki. tantang jeng. Lah ya iso tondindon tak kok pancen ngeten lho Pak Eko. Ayo. Ono, ayo. Iki sing rasa ya. Isa lho kudu isa. Sembarang. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gedhe, manuke sapa? Manuk gedhe. Sapa ora? Waduh. Sapa ora? Aku jiocos kowe mawur. Iki ngapet ta iki ngono kok bingung lho. Digawe anu ya, diadah kucing ya Lho kurungan. wis ngarep manuk ya tetep manuk ta. Kirik ya. Apa enek kurungan wadah kirik? Nang dinggon ya manuk, iso apa ora? Tikus ya. Ora enek tikus. Tikus kene gedhi-gedhi lho, Dik. Iya, Pak. Lah lho semono-semono lho delok. Kuwi menungso goblok. Kuwi mirsani kon dhuwur kenceng. Kuwi tikus buntute ndek ning ngarep goblok. Iso aku lendang to, pertanyaanmu kelendang. Iya. Iso aku. Ku manuke Alah. Ana sing arep mau Pak? ana gendeng. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhi, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Maksun. Nang ding tok tang tok ding tok tak tok ding tok tang tok ding tok tak ding tok tang tok tang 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 tang. Gue sing kedua cerute ping pindho Pak ya. Iya. Cerut. Lah ya rono lah Pak. Urung kok dijajal lewat terus. Iya dijajal lho Pas ya. Ana cerut Jangkrik. Kuwi lho goblok. Iya. Ana kayu digawe apa? Ana kayu gawe lemari. Lemari gedhi lemarine sapa? Lemari gedhe, lemarine Pak Maksun. Dung dong tak dong dung kok dang dong dung dong tak dong dung dong tak dang cerut. Ye, Sewengi ngecrut pindho. Gledek. iya. Iki ana apa kurungan Pak? Kurungan wae. Ana kurungan. Manuk kurungan iku gadah manuk to Pak Eko biasane nggih. Biasanya yo kena giatan Cucarowo, Nggih, manuk kacer. Leci barang niku nggih. Wis ta wis Iya. ngomong ae. Ana Nek macan niku dikerangkeng nggih Pak Eko macan. Gajah barang dikerangkeng biasane ngoten nggih. Iya, ketek barang diranting. Nggih diranting nggih. Ana ku. Nek sapi dikandang lho Pak Eko. Iki lho wangsulane aku iki. Iya. Ana kurungan nggih adah apa kudu manuk lho Pak. Ana kurungan nggo wadah manuk. Bosok kowe. Kurung manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhe kurungane gak sedeng. Ciut Dik gak sedeng lho. Berarti manuke gegeden. Gegeden. Manuke sapa Pak? Manuke Pak Eko. Ya lumayan lah. Ya Tapi lumayan. Pak Maksun digaekne terus Bu Siti Zulaikah Bu Siti enak ya? Oh iya no. gawekne to. Iya. Bisa ora? Bisa. Ana kerdus nggo wadah apa? Ana kerdus nggo wadah TV. TV gedhe, tipine sapa? TV gedhe kadane Bu Siti. Asik dang asik dang. Eko Pak masuk Masuk Pak Eko kowe. Iya Pak. Liane Pak. ana dompet nggo wadah apa? Ana dompet nggo wadah kalung gedhi kalunge sapa? kalung gedhi ngene Bu Siti. Dang Cerut. asik cerut. sing ngecrut sapa? Pak Maksum. Alah Oh iya no. Garap lho mesti paramu lho kok mesti gak iso blas kowe iki. Ana gelas nggo wadah apa? Ana gelas nggo wadah
susu gede susune sapa ayo di cerutok didon iya kalau jawabanmu kelenci susu tak tapuk lambemu kopi ora iso to kowe iki susu ya susu kok ngarep kopi. ngarepe susu aku ya ya ana susu ana gelas ana gelas nggo ada apa ana ya ana nggo ada susu gede ayo ngomong ora sedeng neh susune Ora. apa susu gede susune iki lah ngawur nyepelekne sidane Pak Eko aku muni Bu Siti medhen patol guluku wisa baru mangsa aku Loh, maksudnya iki susu Mangsane. kaleng ning omah. susu kaleng Mbak Eli si pedagang susu kaleng Terus ya sana-sana Mas. nggih Di aku ada jajal Mbak Elis ya. Kuwi lujeng dalu jeng Elis. Nggih, sugeng dalu Mbak Limpo Mbak Niku Canggih. Mas Yudo Mas Percil. Sugeng dalu Mas Precel. Lujeng dalu Mbak aku wis ket mau ngenteni sampean atik Mbak Elis atik ra ketok ora padang-padang ngene ndi lah kok teko kene dinyek garangan sitok kene ya ra penak to Mbak Ora gagas kae. Kowe nyapa lho sakjane. Lah iso percaya karo omongane nyambik lho Loh, ora nyampe wong genah. Oh, genah-genah. Nek kene ngomong nek apa kowe mau jajal? Alah, Susu. Lah, ya apa? lah sampean kan bakulan susu to ning omah kan buka toko to Ora, sapa sing ngomong? sapa lah kene sandingmu kae Ndi ora enek. susu Wah, ini. mempermalukan aku di hadapan orang banyak. alah antem prok ngono lho sewen Kowe oleh ukara kon ndi? Kon ndi kowe iki? Arep melecehkan seorang Oh, wanita. cengok. sapa lho sing melecehkan antem prok kesowen ya Mbek jombe tak idoni lho engko apa kuwi suaraku Ora ngerti Ora carane nak- seneng menghormati Mbak seorang seneng Mbak wanita. apa direken aku iki wong wedok murahan ngono Mbak Apa kok reken aku ki wong wedok murahan? Heh? lah jangkrik Heh? kalah cepet aku gerakane kalah cepet Apa kok reken aku wong ya wedok ora murahan? ngono ne Mbak Kok maksudku ngomong ning ngono di hadapan orang banyak. Sampean Ngomongnya, ini senengane- apa sih gede? Heh? ngombe susu lho senengane adae gedhi ngono lho Isin Mas, aku isin. tapi nek isin atine aja ngantek loro Isin Mas. Lah, ya kula, Mas. isin Raiku, tok. raiku didekek di Mas. dekek kene lho enak dekek kene lho ya kesowen percil memalukan malah aku terima omong kono malah nganggo gerakan Kowe maksudmu nyapa? lah sampean biasa lah Pak Yudo ngono bisa atiku loro aku sowi ya aku Ora dhewe ngono Matamu. nyapa kowe? Kowe ya padha karo Yuda kowe. Ora, Mbak, Kok sumpah. mak Ora. yo lek karo bojomu Sumpah, ngono. Mbak, ora. Sapa murma sama aku? lah Kok ora Mbak aku ki demak, apa to demak, iya ya eh? Mbak sepurane sing akeh maksudnya Ayo. Nyapa kene ini? mboten lho maksudnya yang ngiwangi tok supaya ne ora anu lho Mbak. Apa? Ora salah paham Ora salah paham apa? ya ora Mas ya ora ning ngono Mbak Mas Eh, percil ono sing nyapa kok ngene-ngene? aku jajal mic tak ketek Sadolnya apa? jajal mic tak ketek Wong ajar. Ayo. nyari tukune neng dia ngene iki tukune neng dia Mbak Pak Yudo Eh? bocah wedok Ora kaya ngene aturan. sepelekan gak boleh lho kaya ora ngono lah aku wong ayune kaya ngene iki ora oleh disepelekne Mas sing nyepelekne ya sapa wong aku ya meneng ae tadi apa gething aku mbok ngono-ngono niku susi mepet tenan lho iki ngawur lah kowe ora ndang cak-cak nek mbok takoni takon Dalam Dadi, cak Mbak. receh. Duh, nyakrek tenan aku iki kok. ndang cepet ngene lho cak-cak cepet, apa Mbak. carane canam kok Nun iso sewu lho, Mbak. Injih sak Mbok bilih kula receh. lunah Loh. lunah klunuh Ini Pak karo Mbak ini. Iya. ora iso cak-cak rantang Ini lho Mbak ngene. Dadi pirang-pirang dina dhewe lek ora ketemu lagi ketemu dadi mana? Nggih. Tewe. nyapa Maklemu. Lah iki lho sing dikonone kenekne Bisa tenan. to. kenekno Ki tenan aku iki lho. langsung, Percaya kurang ajar. Kesuwen awakmu. mau samu Lah, awakmu kira ora wong kene wedok lah. murah ngono apa piye Seto. Sampean kok Karo kaya- dene iki lek karo Priai Putri iki mbok rada alus didik. Lah nyapa lho kaya ngene lho Bos ora seneng ora picak mripate. Padha ndak ora Kok aturan. koyo maksudku iki kok kaya di berkat terus dipurak ngono lho. Lah lek mumpung enek Yo ngene iki disentuh dengan bahasa sing halus. Padune kono ra iso arek. lho ya aja ngono lho ngenyek wis kok padane ra iso Iri tak mampu. Iri deh. Loh. Loh. Ngene Mas. Sampean kan seharusnya lek ketemu wong wedok apa meneh aku bojomu. Lah kok plak sing demoki ngene. Heh, kurang Lah, ajar. Kowe Lah salah kowe meneng ae. Lah salah awakmu nesu. lah aku lho mbok demeki aku ya meneng ae
Ndang demek ana. Nyok. Nyok. Iya. Bang. Kok gila nih. Nyok. Aku lho ora nesu. Sik to. Demek ora kulaan nek kowe. Nata aku. Sing kon demek sing ndi ngomong. Sembarang. Ayo ngomong kok. Ngomong kok. Yo Lah. aku rawani. sembarang sama nak demok aku tak meneng ae. Demek. Bales aja. Ora Mas. Lah malesnya ya penak Mbak wong ini tok ae. Ora perlah kita itu ndak boleh kita ditampar, enggak usah kita menampar. Cukup gini aja udah masuk. Demokmu ya aku mau Wani demok kowe. gremet ngene. Wani kowe. Lah piye to, Wani Mbak? nah. Ayo, Mbak. Heeh. Awake dhewe enggak usah penuh kekasaran dengan perempuan. Apa? Langsung ae nuwun sewu. Nyapa? Rawani. Alah. Iya, urip nang alam donya. Kuwi kudune mung Rawani. Nyata mengi. Apa? Nyata mengi. Nggih. Engko melok aku dolan ya. Neng Timbangane ning kene akeh wong ning rada sepi ngono lho penak ngene. Mangsamu Lho ora lho. ngono lho Pak koyo ngono lho. Menghargai jatah dene. Iki Loh, iki Wani piye mau apa? sing lekas didhawuhi karo Pak Dalang to? Ora usah dawuh-dawuhan. Kayak di musuh. Loh, males kowe dari aku. Pak aja kasar Pak. Yo, Perempuan lho Pak. salahe. Perempuan lho Pak. Apa? Pak. Alah, Mane kok Mani. tak Singgi. Ayo Mani. Ha, sing suwi. Iya. Rawani kok ele.